Minggu Kepungkur inggih menika sampun dipun rembab Minggu Kepungkur inggih menika babakan Blangkon. Blangkon gagrag Ngayogyakarta lan gagrag Surakarta. Kala wingi sinten ingkang kemutan? Pundi ingkang gagrag Ngayogyakarta lan gagrag Surakarta? Sumangga dipun jawab. Kula izin jawab Bu. Sumangga Mbak. Yang Yogyakarta yang di atas. J. Kalau yang Surakarta yang bawah. Nggih, leres. Nggih, leres. Blangkon gagrag Ngayogyakarta yang gambaripun wonten ing inggil lan blangkon gagrag Surakarta yang berada di bawah. Blangkon menika titikanipun blangkon gagrag Ngayogyakarta inggih menika ingkang setunggal nomor setunggal wonten mondolanipun yang di belakang. Jenil-jenile kuwi jenenge mondolan utawi mondol. Gunanipun zaman rumiyin kangge ngiket rekma. Rekma kuwi rambut kanggo naleni rambut. Salajengipun menawi blangkon gagrag Surakarta menika trepes utawi boten wonten mondolanipun. Amargi kenging menapa? Amargi zaman rumiyin wonten ing blangkon gagrag Surakarta menika sampun pikantuk pengaruh saking Walanda dadosipun rekmanipun menika dipun papakaken dadosipun boten gondrong malih. Sampun sami potongannya cendak seperti siswa-siswa zaman sak menika sampun cekak-cekak rambutipun. Salajengipun cetet utawi wonten ing sakwingkingipun menika tali wonten ing sakwingkingipun menika menawi blangkon gagrag Ngayogyakarta menika naming dipun jahit wonten ing mriki wonten ing sakwingkingipun telinga kangge nutupi rambut urang. Nah menika nanging menawi blangkon gagrag Surakarta menika tali wonten ing sakwingkingipun menika dipun tali utawi cekatipun menika dipun tali menika minangka pralambang ketemunipun jagat alit lan jagat ageng. Minggu Kepungkur awake dhewe sampun nyinaoni babagan jagat alit lan jagat ageng. Jagat alit inggih menika jagat utawi donya ketemune antarane manungsa siji lan manungsa sanesipun. Menawi jagat ageng inggih menika jagat utawi donya ketemune antawis setunggal manungsa lan Tuhane utawi Gustine. Menika ingkang dipunwastani jagat ageng. Menika blangkon nggih ngemu piwulang luhur babakan ngiket raos gunggung diri. Gunggung diri menika tegesipun sombong utawi umuk. Salajengipun titikan blangkon gagrag Ngayogyakarta sanesipun nggih menika warna abrit, warna merah di atas telinga. Menawi blangkon gagrag Ngayogyakarta menika boten wonten niki yang ada di atas telinga niki warna merahnya itu tidak ada. Makaten nggih, menika babakan blangkon. Salajengipun kula lajengaken babakan rasukan. Menawi busana kakung gagrag Ngayogyakarta menika sedaya semuanya sedaya menika dipun wastani surjan. Menika sedaya dipun wastani surjan. Busana surjan menika zaman rumiyin dipun repta utawi dipun damel dening Sunan Kalijaga nalika zaman Mataram. Mataram menika zaman saderengipun wonten Kraton Ngayogyakarta lan Kraton Surakarta. Dadosipun saderengipun perjanjian Giyanti. Menika nggih. Tembung surjan menika sejatosipun karakit saking tembung suraksa lan janma. Janma menika tegesipun manungsa, suraksa menika tegesipun ngreksa utawi njaga. Dadosipun tembung surjan menika gadah teges ingkang njagi manungsa. Njagi menika boten namung njagi saking hawa adem ananging ugi njagi saking
ingkang dipun wastani aurat utawi aib-aib ingkang kedah dipun dhelikaken yang harus disembunyikan oleh manungsa dadosipun kangge nutupi awak supaya katon wibawa supaya terlihat berwibawa menika migunakaken rasukan. Pramila jaman rumiyin wonten paribasan ajining raga saka busana. Busana kuwi rasukan kuwi mau ajining raga. Dadosipun kowe kuwi bakalan diajeni lumantar busanamu. Menawa busanamu menika nganggo pakaian sing compang-camping, nganggo pakaian sing apa anane, upama ning sekolah nganggo baju tidur menika nggih kalih tiyang sanesipun boten bakalan dipun ajeni. Ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak, ajining diri saka ing lati. Menika paribasan babagan rasukan. Kula lajengaken. Salajengipun rasukan utawi surjan gagrag Ngayogyakarta estunipun menika dipun bagi dados sekawan, dipun pontho dados sekawan. Ingkang sepisan inggih menika surjan sembagi utawi surjan Antakusuma. Minggu kepengker awake dhewe sampun nyinaoni babagan surjan sembagi. Menika surjan ingkang motifipun kembang-kembang. Nah, surjan menika biasanipun bahan kainipun migunakaken bahan sutra. Dadosipun ingkang saged migunakaken namung para bangsawan jaman rumiyin. Mekaten nggih. Lajeng kenapa kok dipun wastani Antakusuma? Amargi Antakusuma menika tegesipun kembang ingkang mawarni-warni. Menika tegesipun sami nggih. Antakusuma kalian sembagi menika sami. Ingkang angka kalih inggih menika surjan lurik. Menika surjan ingkang motifipun garis-garis vertikal. Biasanipun dipun agem dening para kawula ing sakjabaning kraton. Menika surjan lurik. Wonten kalih melih ingkang sepisan ananging kalih-kalihipun menika khusus utawi mligi dipun agem dening para abdi dalem ingkang sepisan nggih menika surjan pranaan ingkang kala minggu wingi sampun kula rembak kalian surjan takwa utawi takwa menika khusus kangge para abdi dalem ingkang napa nggih ingkang kedudukanipun langkung inggil saking abdi dalem lan dipun agem nalika wonten upacara-upacara adat. Biasanipun warninipun pethak utawi putih, biasanya warnanya putih, lajeng dipun agem nalika wonten ing kirap nalika wonten upacara-upacara adat kadosta sekaten, kadosta kirap-kirap wonten ing kraton. Menika ananging biasanipun surjan takwa menika boten pareng dipun ginakaken dening sembarang tiyang amargi menika khusus kangge abdi dalem. Ingkang tingkatanipun dhuwur sampun dhuwur. Menika busana kakung gagrag Ngayogyakarta. Salajengipun wonten ing mriki wonten pamundutan pirsa para siswa sumangga. Adakah pertanyaan? Saking kula dereng wonten, Bu. Nggih, dereng wonten nggih. Menawi mboten dereng wonten kula lajengaken sekedhap. Nggih. Dinten menika awake dhewe ingkang dipun rembak menika kathah sanget. Dadosipun sumangga dipun gatosaken. Samangke awake dhewe nggih badhe ngrembak babagan bedanipun keris Jogja lan Solo. Nanging menika ngrembak babagan rasukan langkung rumiyin. Ingkang sepisan menika gambaripun surjan sembagi utawi surjan Antakusuma. Mboten wonten pakemipun, kembangipun kedah warni napa, kedah kembang apa menika mboten wonten pakemipun, tidak ada format khususnya.
Saklajengipun sorjan lurik, gambar sorjan lurik. Ananging menika mboten wajib warna coklat lan ireng nggih. Kanthi perkembangan zaman sorjan lurik menika sampun wonten warna-warna sanesipun, wonten abrit, wonten biru, wonten ijem, wonten kuning, wonten napa malih wonten pelangi mekaten nggih wonten. Kanthi perkembangan zaman menika dipun keparengaken. Menika sorjan gagrag Ngayogyakarta. Kula lajengaken sorjan gagrag, sanes sorjan nggih. Rasukan kakung gagrag Surakarta. Rasukan kakung gagrag Surakarta menika wonten gangsal ingkang sepisan nggih menika beskap. Lajeng wonten atela, wonten sikepan, wonten langen harjan lan wonten takwa. Menika estunipun busana takwa gagrag Surakarta lan gagrag Ngayogyakarta menika estunipun sami wujudipun, ananging warninipun menika berbeda. Menawi busana takwa gagrag Surakarta menika warnanipun menika cemeng utawi hitam, sedangkan busana takwa gagrag Ngayogyakarta menika putih utawi pethak. Busana beskap modelipun campuran saking busana Jawa lan Londo. Dadosipun beskap menika sedaya nggih estunipun sedaya gangsal menika beskap atela sikepan langen harjan lan takwa menika kados dene jas ingkang dipun agem dening Londo, tiyang Londo jaman rumiyin. Amargi menika wonten akulturasi, wonten pengaruh saking tiyang Londo dadosipun model rasukanipun menika kados dene jas saking tiyang Londo. Nah, beskap menika wonten kalih inggih menika beskap cekak lan beskap landung menika salah ketik nggih. Beskap landung. Beskap cekak menika ingkang wonten ing gegeripun menika krowak dadosipun namung separo. Gegeripun namung separo, krowak setengah lingkaran menika ginanipun kangge nglebetake keris supados kerisipun saged ketingal. Lajeng menawi beskap landung menika boten wonten krowakipun dadosipun dumugi ngandhap menika anggenipun ngagem boten utawi tanpa migunakaken keris. Menika beskap. Lajeng atela menika meh sami kalian beskap ananging benikipun bedanipun wonten ing benik. Menawi beskap menika mapanipun wonten ing sak kiwa tengen, dadosipun wonten ing mriki lan wonten ing mriki menika wonten ing ngandhap pundak menika wonten benikipun menawi beskap, menawi atela menika benikipun wonten ing tengah, wonten ing sak ngandhap jangga utawi di bawah leher. Menika atela. Menawi busana sikepan menika seperti atela, kados dene atela, ananging benikipun dipun buka lan wonten ing saklebetipun beskap kala wau, saklebetipun atela kala wau, wonten rompi utawa busana warna putih, busana seperti kemeja warna putih. Menika ingkang dipunwastani busana sikepan. Lajeng busana langen harjan menika kados dene beskap cekak ananging migunakaken dasi kupu-kupu lan migunakaken kemeja wonten ing saklebetipun. Menika nggih, lajeng busana takwa menika kados dene kala sampun kula terangaken busana takwa menika kados dene beskap ananging menika warninipun hitam utawi cemeng. Menika tuladha gambar beskap ingkang wonten ing sak ngandhap tulisan beskap lan atela menika gambaripun beskap. Lajeng ingkang benikipun wonten ing tengah menika busana atela. Mekaten nggih. Saklajengipun menika gambar busana langen harjan ingkang migunakaken dasi kupu-kupu lan busana
siswa ingkang migunakaken piranti ingkang gumebyar biasanipun dipun agem dening para bangsawan nalika wonten upacara adat. Salajengipun ingkang pungkasan menika busana sikepan. Busana sikepan menika wonten ing salebetipun jas menika wonten kemejanipun warna putih. Menika busana sikepan. Kula lajengaken menika babagan rasukan. Rasukan sampun cekap dumugi semanten. Mbok menawi samangke wonten pamundutan pirsa saged dipun pencet, dipun pijet wonten ing napa gambar tangan menika nggih. Wonten ing gambar tangan menika sumangga dadosipun supados boten menginterupsi. Menika busana, babagan busana nggih. Kula lajengaken menika stagen utawi lontong. Stagen utawi lontong menika wonten kathah jenisipun. Wonten lontong utawi stagen ingkang polos, wonten lontong lurik, wonten ugi lontong cinde, wonten ugi lontong sumangga dipun pirsani wonten ing gambar ingkang wonten kalih lontong menika lontong gagrag Ngayogyakarta. Sak sanesipun lontong cinde kalian lontong polos. Astunipun lontong polos menika saged dipun agem dening busana Ngayogyan lan Solo menika saged dipun agem. Ananging biasanipun ingkang motifipun meling-meling utawi bludru menika dipun agem dening Kraton Surakarta lan ingkang boten wonten meling-melingipun dadosipun warnanipun menika dop menika dipun ginakaken dhateng busana gagrag Ngayogyakarta. Menawi lontong cinde menika dipun agem dening Kraton Surakarta. Menika nggih gambaripun nggih. Biasanipun dipun agem kangge ngapik-apik utawi kangge nutupi stagen ingkang polos supados nalika migunakaken keris menika stagenipun boten ketingal ala supaya terlihat baik, supaya terlihat apik. Mekaten stagen utawi lontong. Stagen utawi lontong anggenipun ngagem menika dipun ubetaken wonten ing padaran, dililitkan di perut. Wonten piwulang luhur saking stagen inggih menika manungsa menawi nandangi gawean menika kedah ubet utawi temen supados sedaya padamelan kala wau pagawean kala wau saged nuwuhaken hasil nuwuhaken utawi saged ngasilaken ingkang sae ugi dapat menghasilkan yang baik juga. Dadosipun menawi nandangi gawean menika kedah totalitas ampun ngantos mangu-mangu jangan sampai ragu-ragu. Makaten nggih piwulang saking stagen utawi lontong. Salajengipun epek utawi kamus. Epek utawi kamus tumrapipun tiyang Jawa nggadhahi teges menawi manungsa kepengin nggadhahi padamelan ingkang sae jika manusia ingin mempunyai pekerjaan yang bagus, yang baik menika harus utawi kedah epek utawi apik utawi golek utawi luru harus mencari ilmu yang migunani, yang berguna. Ampun ngantos ilmu sing ora migunani kok malah disinaoni. Mekaten. Sajroning golek ilmu kudu tekun, teliti, cermat supaya bisa kanggo sangu golek pagawean sing kepenak. Menika epek utawi kamus. Gunanipun wonten ing busana Jawa menika kangge ngencengaken stagen lan keris supados boten melorot. Mekaten nggih. Salajengipun sabibaripun epek utawi kamus nggih menika wonten timang. Timang menika menawi wonten ing sabuk menika
wesi ingkang dipun ginakaken kangge naleni epek utawi kamus. Menika gadah pralambang menawi ilmu ingkang disinaoni kedah dipahami kanthi cetha lan gamblang supados boten duweni rasa samang-samang utawi rasa ragu-ragu, rasa kuwatir. Mekaten timang nilai filosofisipun. Kula lajengaken salajengipun nggih menika keris utawi duwung utawi curiga inggih menika prabot panjangkep busana kakung ing gagrag Ngayogyakarta. Wonten ing mriki wonten tembung prabot panjangkep. Tegesipun menika hanya pelengkap kemawon. Dadosipun menawi boten migunakaken keris menika nggih boten napa-napa. Amargi wonten ing jaman rumiyin lan jaman sakmenika wonten ing jaman rumiyin keris menika dipun ginakaken minangka sarana perlindungan diri. Dadosipun boten sebagai sarana wajib. Mbok menawi wonten ing dalemipun naming tindakan wonten ing dalem dadosipun boten migunakaken keris. Ananging wonten ing jaman sakmenika keris menika dipun ginakaken minangka sarana umuk-umukan kangge napa nggih iki lho kerisku sing apik, iki kerisku sing paling larang menika. Dadosipun naming hanya diambil dari nilai seninya saja, mboten saking nilai mistisnya nggih. Menika keris. Keris wonten ing gagrag Ngayogyakarta menika wonten ada tiga jenis, sedangkan wonten ing Surakarta menika wonten kalih. Wonten tiga, estunipun ingkang kalih menika sami kalian ingkang Ngayogyakarta naminipun, ananging ingkang setunggal menika khusus kangge wonten ing Ngayogyakarta. Inggih menika warangka wulan tumanggal. Wandhanipun saemper wulan, wandhanipun menika bentuke seperti bulan ingkang tumanggal utawi bulan sabit. Warangka menika rumiyin dipun agem dening Pangeran Mangkubumi utawi Hamengkubuwana ingkang sepisan. Menika wujudipun kados dene bulan sabit. Menika khusus warangka khusus ingkang wonten ing Kraton Ngayogyakarta. Salajengipun warangka wulan tumanggal menika wonten warangka gayaman. Gagrag Ngayogyakarta lan gagrag Surakarta menika estunipun sami, namanya tetap sama-sama gayaman. Ingkang bedakaken nggih menika babagan wujudipun utawi bentukipun. Wujudipun menika saged dipun tingali saking deder utawi handle. Handle menika cobi dipun gatosaken. Kula menika wonten conto utawi wonten tuladha gayaman gagrag Ngayogyakarta lan Surakarta. Sumangga dipun tingali. Nah, menika nggih ketingal nggih. Bedanipun ingkang sepisan menika wonten ing handle utawi deder. Saking saged dipun tingali wonten ing handleipun gagrag Surakarta menika langkung bungkuk. Lebih membungkuk, sedangkan ingkang gagrag Ngayogyakarta menika langkung jejeg. Sanesipun beda ingkang sanesipun nggih menika wonten ing mriki. Di sini. Wonten ing mriki menika boten wonten sudutipun ingkang Ngayogyakarta, menawi wonten ing Surakarta menika wonten sudutipun. Lajeng beda ingkang angka 3 inggih menika wonten ing mriki. Wujudipun kados dene janggut. Dadosipun menika wonten legokan, lajeng wonten sudutipun. Wonten ing gagrag Ngayogyakarta menika wonten sudut ananging sudutipun naming alit sanget.
Biasanya pun malah mboten ketinggal. Katen nggih. Estunipun bedanipun wonten kathah ananging ingkang saged dipuntingali saking yang bisa sangat membedakan sekali namung niki wau. Nanging saking deder utawi handle lajeng wonten janggutan menika niki lajeng kalian wonten ing mriki. Menika wonten sudutipun dadosipun menika sudutipun menika melengkung menawi menika membentuk sudut. Mekaten nggih. Kalian saking blegeripun menawi keris gagrag Surakarta menika langkung ageng daripada yang Ngayogyakarta. Menika keris utawi warangka gagrag Ngayogyakarta lan Surakarta ingkang gayaman. Salajengipun warangka ingkang angka 3 inggih menika warangka branggah. Warangka branggah menawi wonten ing Ngayogyakarta menika dipunwastani branggah. Menawi wonten ing Surakarta menika dipunwastani ladrang. Bedanipun menika kula wonten contonipun ugi sumangga dipun presani wonten ing mriki. Bedanipun menika saking blegeripun besarnya menika beda. Ingkang gagrag Surakarta menika langkung ageng, lajeng wonten ing gagrag Ngayogyakarta menika langkung alit. Bedanipun wonten ing mriki di sini lengkungannya, menawi ingkang Surakarta menika lengkungannya lebih masuk ke dalam. Dadosipun lebih seperti ini, sedangkan ingkang Surakarta agak ke atas seperti ini. Menawi gagrag Surakarta menika seperti ini, ingkang gagrag Surakarta seperti ini. Ininya nggih, lengkungannya yang di sini. Yang kedua, menika wonten ing mriki. Di sini. Ketinggal mboten nggih? Nah, wonten ing gagrag Ngayogyakarta ten mriki mboten wonten jenilanipun. Menawi wonten ing gagrag Surakarta menika wonten sudutipun. Bedanipun wonten ing mriku. Menawi babagan handle utawi deder menika sami. Ingkang gagrag Ngayogyakarta menika langkung tegap, menawi gagrag Surakarta menika langkung bungkuk. Menawi warangka branggah wonten ing Ngayogyakarta dipunwastani branggah Ngayogyakarta, lajeng menawi wonten ing Surakarta menika dipunwastani keris ladrang utawi warangka ladrang. Mekaten nggih babagan keris. Kula lajengaken menika cenela utawi slop gadah teges cantelna jroning nala utawi dipun cantelaken di dalam hati supados kanthi maksud supados saged njagi anggenipun mlampah dumugi Gusti Allah utawi dumugi Tuhanipun. Dapat menjaga manusia di dalam hatinya supaya selalu melangkah ke jalan kebaikan, ke jalan Allah, ke jalan Tuhannya. Begitu nggih. Nomor 7. Kula lajengaken salajengipun inggih menika babagan jarit utawi sinjang. Wonten ing gagrag Ngayogyakarta saged dipuntingali wonten ing gambar menika wonten tumpalipun utawi tumpalipun menika ketingal. Tumpal niku napa? Tumpal niku pucuk utawi ujung saking jarik menika rak wonten warna putihnya. Aduh, kula mboten beto contoh. Niki wonten. Sekedap nggih.
wonten ing gagrag Ngayogyakarta menika rak wonten tumpalipun. Niki ujung kain jarik. Nah, ingkang dipun wastani tumpal menika niki. Sisi putihnya ini ingkang dipun wastani tumpal utawi seret. Nah, biasanipun wonten ing gagrag Ngayogyakarta seretipun utawi tumpalipun menika ketingal. Dadosipun anggenipun nekuk kados mekaten. Benjing para siswa menika nggih praktek ngagem busana gagrag Ngayogyakarta dadosipun sumangga dipun padosi caranipun miru ingkang sae wonten ing YouTube. Nah, menika tuladanipun menika. Menawi gagrag Ngayogyakarta menika tumpalipun ketingal. Lajeng anggenipun miru menawi busana kakung menika wirunipun wonten menika wonten gangsal. 3 dumugi gangsal gumantung saking agengipun awake. Menawi awakipun menika ageng menika biasanipun migunakaken 3. Pokoke jumlahipun menika jumlah wironipun menika ganjil. Lajeng menawi tiyangipun alit menika saged gangsal wiron. Lajeng kok saged dipun wastani maksudipun saged dipun itung 3 menapa gangsal menika saking pundi? Nah, sumangga dipun gatosaken saking mriki. Nika rak sampun kula wiru. Nah, dipun itung setunggal kalih. Nah, menika sampun kalih wiron. Menika sampun 2 wiron. Kados dene nalika para siswa menika ndamel kipas saking kertas menika rak dipun tekuk-tekuk kados menika. Nah, estunipun menika sami prinsipipun menika sami. Menika kula sampun damel 3 wiron. Setunggal, kalih, lan 3. 3 wiron nggih. Nah, menawi busana kakung menika biasanipun migunakaken gangsal wiron, menawi busana putri menika migunakaken 7 utawi 9 wiron. Kathah nggih ananging bedanipun menawi busana kakung menika 3 ruas jari segini lebarnya. Segini nggih. Menawi busana utawi wiron ingkang setri menika namung 1 ruas jari. 1 ruas jari. Dadosipun namung sementen sak garis putih niki. Hanya segini saja. Menika busana ingkang menapa wiron ingkang putri. Namung segini saja. Meskipun kantun dipun tekuk-tekuk. Cacahipun ingkang setri menika wonten 7 utawi 9. 7 menika kangge ingkang awakipun menika ageng sanget, lajeng menawi 9 menika dipun ginakaken kangge ingkang badanipun menika alit. Estunipun menika gumantung kahanan nggih, anggenipun 7 menawa 9 menika gumantung saking kahanan. Menika sinjang utawi jarik gagrag Ngayogyakarta. Migunakaken wiron limrah utawi wiron umum, wiron sing biasa dipun gunakaken dening para kawula, dening tiyang Ngayogyakarta. Lah kok neng kene ana wiron limrah. Nah, apa ana wiron sing ora lumrah? Nah, menika wonten wiron ingkang boten lumrah menika dipun wastani wiron engkol utawi wiron ngeluk. Menika biasanipun wiron ingkang ngeluk utawi wiron zigzag menika dipun gunakaken dening para abdi dalem. Dadosipun menika wiron khusus nggih. Tidak semua orang boleh menggunakan wiru tersebut. Dadosipun khusus kangge abdi dalem nalika sowan wonten ing kraton utawi wiron padintenan ing saklebeting kraton. Wonten ing saklebeting kraton ingkang pareng migunakaken wiron engkol menika namung abdi dalem kemawon. Dadosipun sedaya bangsawan lajeng abdi dalem ingkang putri menika boten migunakaken wiron engkol. Ingkang migunakaken namung abdi dalem kakung kemawon. Menika wiron engkol. Tumpalipun nggih ketingal, dadosipun ketingal zigzagipun.
Menika babakan jarit utawi sinjang gagrag Ngayogyakarta. Menawi gagrag Surakarta kados pundi? Gagrag Surakarta menika tumpal utawi wiron menika mboten ketinggal, dadosipun anggenipun nekuk dimasukkan ke dalam, mekaten lajeng dipun tekuk mlebet melih. Dadosipun anggenipun nekuk menika kados menekaten. Menika nembe dipun itung setunggal wiron. Menawi wonten ing Ngayogyakarta menika dipun tekuk keluar lalu ke dalam keluar ke dalam keluar. Menawi wonten ing gagrag Surakarta menika tumpalipun menika dipun lebetaken, dadosipun setelah ditekuk 1 kali menika lajeng dipun tekuk mlebet melih 1 kali. Mekaten nggih babakan wiron gagrag Surakarta. Saged dipun tingali saking wujudipun jarik menika nggih beda. Menawi jarik gagrag Ngayogyakarta menika warna dasaripun nggih menika pethak utawi putih. Saged dipun tingali saking napa? Saking tumpalipun menika warna putih, sedangkan ingkang gagrag Surakarta menika biasanipun warna coklat. Coklatipun coklat kuning nggih. Coklat kuning, tumpalipun warna coklat kuning. Menika ingkang gagrag Surakarta. Lajeng kala wau sampun kula aturaken dhateng para siswa menawi wiru kangge tiyang kakung menika 3 ruas jari utawi telung driji, menawi ingkang gagrag utawi kangge tiyang setri menika setunggal ruas jari. Menika wiru ngandhut pralambang wiwiren sik aja nganti kleru, ateges menapa kemawon kedah dipun penggalih kanthi teliti supados boten klentu. Dipun penggalih menika dipikirkan ulang, dipikirkan lagi dengan teliti supaya ora kleru. Menika babakan wiru. Mekaten nggih, wonten pamundutan pirsa para siswa. Sumangga ingkang nyuwun pirsa saged kanthi fitur angkat tangan. Bu, kula padanya. Monggo Mas. Sumangga Mas. Itu Bu kan gagrag Surakarta kalian Ngayogyakarta benten kan Bu? Nggih. Yang Surakarta kan saking londo gitu Bu. Nah sebelum ada Nggih. londo itu yang Surakarta itu sama kayak yang Jogja atau kebentuk seragam kebentuk busana itu setelah ada londo itu Bu? Nggih. Nggih kula terangaken nggih. Dadosipun zaman rumiyin menika Kraton Mataram menika sedaya migunakaken surjan. Dadosipun semua menggunakan surjan. Surjan menika yang biasa dipakai oleh orang Jogja zaman sakmenika. Nah, saking Kraton Mataram kala wau lajeng wonten Sunan Kalijaga ingkang ngripta surjan kala wau la menika dipun agem dening tiang wonten ing Kraton Mataram. Nah, saking Kraton Mataram kala wau lajeng wonten perjanjian Giyanti, lajeng dipun kratonipun dipun para dados kalih. Nah, ingkang boten setuju utawi ingkang boten setuju dengan napa nggih? Dengan vision dengan visi misi dari Keraton Solo menika lajeng pindah wonten ing Keraton Ngayogyakarta. Dadosipun ngedekake keraton dhewe menika lajeng kangge mbedakaken antarané Keraton Jogja lan Keraton Solo, mula menika dipun damel kulturnya sendiri-sendiri. Ingkang Keraton Ngayogyakarta menika sebagian besar tasih nganut busana-busananipun nggih, sebagian besar tasih nganut saking Keraton Mataram ingkang kala rumiyin.
Lajeng ingkang Kraton Surakarta menika rak dados pusat pemerintahan jaman rumiyin. Dadosipun wonten ing Surakarta menika busana-busananipun menika supados beda dipun damel napa menyerupai utawi percampuran antawisipun busana Jawa lan busana Londo. Mekaten nggih Mas Zamzam. Berarti Ada pertanyaan? kali-kali Nggih, kali-kali pun awalipun sami nggih, Bu? Lurik sami. sedaya. Oh, nggih, Bu, matur nuwun. Estunipun nggih, nggih. Estunipun menika jaman rumiyin menawi para kawula utawi masyarakat biasa menika malah boten migunakaken lurik, ananging biasanipun busananipun kados dene busana Pak Tani. Ngertos to busana Pak Tani ingkang biasanipun kathokipun naming sakempol, lajeng naming migunakaken kaya jubah ireng. Lah menika biasanipun jaman rumiyin menika kados menika. Nah, busana lurik menika naming digunakaken nalika wonten acara. Nalika wonten acara wonten ing dusun, wonten ing pawiwahan menika migunakaken menika wau busana lurik kala wau. Menawi busana padinan menika naming biasanipun naming migunakaken busana tani kala wau amargi kathah-kathahipun jaman rumiyin menika rak petani dadosipun boten migunakaken mligi, boten migunakaken busana-busana surjan, busana beskap mekaten. Mekaten nggih Mas Zamzam. Ada pertanyaan lagi? Sampun jelas nggih? Menawi sampun Saya Abi izin bertanya, Bu. nggih sumangga. Kalau yang lekukan atau wirunya yang Yogyakarta tadi bagaimana ya, Bu? Menghitungnya? Mulai menghitungnya itu dari mana Nggih. ya? Sekedap nggih. Iya, Bu. Sekedap saya tak buka kamera sebentar. Bisa dilihat nggih? Gambar saya kelihatan toh. Nah, wonten ing wiru menika, ini kan ini kainnya sama sekali belum saya tekuk ya. Dereng sama sekali dereng kula tekuk. Lah menika satu. Niki ditekuk ke dalam selebar 3 ruas jari utawi 3 nyari. 3 ruas jari dadosipun sementen. Niki setengah. Niki baru satu kali seperti ini baru setengah wiru. Nah, ditekuk keluar, setelah ditekuk ke dalam, ditekuk keluar. Nah, niki baru bisa dihitung 1 wiru. Itu nggih Mas Alvida. Iya, Bu. Nggih, ini baru 1 wiru. Dadosipun ditekuk ke dalam, lalu ditekuk keluar. Niki baru 1 wiru. Terus supaya bisa jadi 5 wiru, berarti ditekuk ke dalam dan keluar niku sebanyak 5 kali. Seperti ini, terus gini lagi. Nah, ini baru 2 wiru. 1, 2. Mbok menawi karena ini kainnya terlalu rame ya, nanti susah kelihatan ya. Niki baru 2 wiru supaya menawi ingkang setri menika naming pas tumpalipun kemawon dadosipun hanya sekecil ini. Kecil ini. Menika. Gitu nggih Mas Alvida nggih. Mbok menawi untuk pertemuan ketiga kita akan praktek mewiru. Gitu Mas Alvida, ada pertanyaan? Iya, Bu, sampun. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Ada pertanyaan lagi sumangga? Menawi mboten wonten pamundutan perso, badhe kula presensi. 11 MIPA 3 nggih. Nggih. Kula timbali sumangga ingkang kula timbali saged matur kula utawi
Wonten saking nomor urut setunggal Mas Alfida, Nggih, Bu. Mas Alif, Wonten Bu. Mbak Alifah, Wonten Bu. Mas Anggito, Mas Wonten Anggito, Bu. nggih. Mbak Arlanda, Wonten Bu. Mbak Ataya, Wonten Bu. Mbak Aufa, Wonten Bu. Mas Konveninsa, Muhammad Tasif, Mas Tasif ada? Halo? Mboten wonten nggih. Mas Darwin, Wonten Bu. Mas Zulfikar, kalau mau izin sudah kembali? Sampun Oke, wonten. ada nggih. Wonten nggih. Salajengipun Mbak Eufrasia, Wonten Bu. nggih. Mas Harun, Wonten Bu. Mas Irwan, Nggih Bu. nggih. Mbak Izati, Kula wonten Bu. nggih. Mbak Kayana, Wonten Bu. Mbak Keisha, Wonten Bu. Mbak Khairunisa, Wonten Bu. Mas Lanang, Wonten Bu. Mbak Liliana, Wonten Bu. Mbak Margareta, Wonten Bu. Mbak Melinda, Wonten Bu. Mbak Fania, Wonten Bu. Mas Muhammad Harun, Wonten Bu. nggih. Muhammad Saifa, Wonten Bu. Mas Musa, Wonten Bu. Mbak Nabila, Wonten Bu. Mbak Natania, Wonten Bu. Mbak Parla, Wonten Bu. Mbak Irdina, Wonten Bu. Mbak Rafaela, Wonten Bu. Mbak Syifa, Wonten Bu. Mbak Yasinta, Wonten Bu. Mbak Bahita, Citra, nggih. Mas Yuda, Wonten Bu. Mbak Zahra, Wonten Bu. pungkasan Mas Zamzam, Kula Bu. nggih. Alhamdulillah menika naming Mas Muhammad Tasif. Menawi sampun wonten? Dereng wonten nggih. Dugi sak menika dereng wonten. Nggih, kula kinten materi dinten menika sampun terlalu banyak. Ini ada loh Mas Muhammad Tasif itu. Kemana ya? Mungkin lagi ke belakang ya. Nggih, sumangga nanti saged WA saya